Ora
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sasampunipun sowan dhateng ingkang Eyang Mahwati. Dewi Kunti Talibrata kalah para putra Pandhawa. Prabu Puntadewa Raden Bima Sena Janaka Sadewa dalah Nakula. Samyara raosan ingkang mangke sampun pundhak utawi paripurna perang Bharatayuddha jaya binangun. Ingkang mangke badhe ngadani
Pandhawa boyong liripun malebet dhateng negari Ngastina sowan dhateng ingkang uwa Prabu Dastarasda. Kula anak-anakku para Pandhawa Untadewa Werkudara Janaka lan Satyana kula nuwun inggih Kanjeng Ibu wonten timbalan ingkang adhawuh. Babugun diopo dawuhmu. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu nimbali putra Paduka. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Ibu. Dene wis cetha trewaca dawuhe Yang Matswawati. Para Pandhawa kudu ngateni Pandhawa boyong nuwun inggih Kanjeng Ibu sumangga kepareng kula dherekaken sowan dhateng Kanjeng Prabu Dastarasda. Yo ayo tak dhereke sowan negara Ngastina. Senadyan to para Pandhawa mancing ana negara Ngastina ananging sejatine tuwuh legawa ikhlas lamun to Prabu Dastarasda tetep jumeneng ana negara Ngastina. Ya Yayi pambegan kang utama kuwi kudu tetep lestari. Ya dawuhmu tak candhi. Ayo anak-anakku kabeh tak kanthi mancing ana negara Ngastina sowan waktu Prabu Dastarasda.
pun penggawe paduka mboten musik orang musik kepiye to Gendari orang musik iki tegese piye Gendari ing menapa penggalipun Sang Prabu mboten musik ayo orang musik iki tegese kepiye mboten musik menika mboten tanggap mboten peka tegese ora peka iki kepiye menika putra Paduka Dursasana sampun pejah dipun ponteng-ponteng kandhane kaliyan Werkudara lajeng patih Suman Harya Sengkuni ugi dipun pecah sirahipun mawi Jagodra Polo dipun suwek-suwek kulitipun dipun beset-beset sampun boten mawi kamanungsan punika sinuwun lajeng ingkang ketiga putra Paduka Duryudana ugi sampun pejah dipun angsak mawi Gada Rujak Polo prapanipun ngantos mangap kados buta kepiye jejeng malingo wengis krok-krok kang nang waja netra ocak ontarandir soreng jojo malatu-latu neng perang sakit muruk dahanane panuks maning jajalanak glagrai bumi Werkudara ora kena tak eman ora tak kena eman becik Werkudara aku sakjane wis lega lila ban ananging sawise nampa atur pelaporan Munawata Dursasana Patih Sengkuni lan Duryudana patih dening Werkudara kang sak njabaning prikamanungsan aku ora bakal narimakake yen Kunti Puntadewa Janaka sadewa nakula aku lila lega ikhlas padha nglintir kawibawane negara Ngastina iki ananging Werkudara kowe aja nganti ngambah bumi Ngastina iki Werkudara rasakno piwalesku tak grayang nganggo lebur seperti
duyung ambrengeng kadin karunaning kaswase Haneng marga hamalaku risen kondo astrap mojo leng lalu hangulati surya mengrang sang wayah Kunti padha tinungurah harja prapamuhunti ana negara Ngastina iki lan kowe para Pandhawa Puntadewa Janaka Sadewa lan Nakula padha tinemu becik ngger kuluk para Pandhawa kang niki Kakang Prabu Dastarastra awit tansah nampi pangestu paduka Kanjeng sinuwun ing Ngastina Prabu Dastarastra ingkang rayi pun Kunti ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk ya wis tak tampa Kunti gawe legawaning pun Kakang Puja Pudyastawaning pun Kakang kebat tampan ana Yayi Kunti kawula niki mugi dados jimat Prabu putra Paduka pun Puntadewa ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuka ing andhap padha Paduka Kanjeng Prabu Dastarastra ya kula Puntadewa wis tak tampa ya nggih Puja Pudyastawaning pun wa kebatam panana Puntadewa kawula nunggih kula petelaken ing jaja kula tampi kanthi tangan kula kekalih kula petelaken ing jaja mugi dados jimat paripi nampi pangestu paduka Kanjeng Prabu Dastarastra ya kula Puntadewa semanten ugi kula Prabu putra Paduka Janaka ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk ya tak tampa ya nggih bocah tenanan ing jagat Janaka ya Arjuna Puja Pudyastawaning pun kaki tampan ana kuluk Janaka kawula nggih kula pun didadosa jimat ingkang putra Paduka Sadewa ingkang putra Paduka Nakula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk ing andhap padha Paduka Kanjeng putra Paduka kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk ing andhap padha Paduka Kanjeng Prabu ya nggih putraku bocah kembar kemanikan pinten tansen ya Sedewa Nakula wis tak tampa ya nggih pangabektimu lan puja pangestutining pun kuwa kebatampan ana guluk kawula nggih sampun kula tampi nggih sampun kula tampi Kakang Prabu rene menika sampun paripurna prang Barata Yudha Jaya pinangun para Pandhawa nedya manjing dhateng nagari Ngastina
ngayon dateng paduka kepareng lenggahi damparing negari Ngastina Kakang Prabu Destarastra. Gundi semono tulus ikhlasmu lan anak-anakmu para Pandhawa. Ya. Iki si Werkudara kok urung tumone. Si Werkudara ndi? Kene ngger padha rene Werkudara tak rangkul ngger Werkudara.
jebul sing wuta kuwi ora mung netramu. Sing wuta yo atimu, O Prabu Drestarstra. Yo aku sing luput Werkudara diagung pangaksama. Yen kaya ngono kundi aku bakal mlunga saka negara Ngastina. Mboten Kakang Prabu sampun ngantos nilar negari Ngastina. Wa Prabu sampun ngantos nilar negari Ngastina. Putra-putra Paduka Pandhawa badhe ngayung wonten Ngastina. Aku ora gelem kanggonan O Prabu Drestarstra. Aku wis ngerti pambegane sing kaya ngono sejatine aku. Sekawit aku lila legawa lamun to Prabu kuwi tetep lenggah. Gampar negara Ngastina. Para Pandhawa bakal ngayom senadyan memancing ana negara Ngastina. Ananging sakwise ngerti gedhohane kaya ngono kuwi. Saiki sing lunga Drestarstra apa Werkudara? Bakal sirna aku sing bakal mati diremet nganggo aji lebur kedhike aku Werkudara bakal mati. Yen kaya ngono aku bakal lunga saka kene.
pariwisata. Nggih. Sampun jengkar saking negari Ngastina. Ora kaya ing Kedamongan, cangik dalah plimbut samya nyekar ngambar ing saindenging Nuspantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami Bagas warasan kadang-kadang kabeh lan kowe utamane Sinok Limbo alias Jariah. Doma pamuji Bagas waras wilujeng mak sing kanggo semangat dipekikke salam budaya dijawab lestari budayaku ngono lho. Yo mak nderek wae. Kaping 3 yo. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Matur sembah nuwun. Kurang kompak sithik ora apa-apa. Iki nggunakake kesempatan ketemu karo dulur-dulur mumpung ya ana prainan.
to mak kok ora nate ana sanggar. Aku kuwi nyambut gawene ana sebrang lho, ana papan adoh. Yen mulih kala mangsa sing baku ya padha guyung rukun. Yen perkara aku pinuju ora ana omah, kepiye mak nek panjenengane ora ana dalem? Ya nek ora pinuju nang dalem ki ya ana wakile. Mas Kukuh karo Mbak Aneke kuwi sing makili bapa biyunge. Ngono ya mak. Dadi nek upamane panjenengane ora ning dalem, Mas Kukuh karo Mbak Aneke kuwi sing dadi tuan rumah, ngono ya mak. Iya nduk sing kaya ngono kuwi. Sing padha ana rencana, ana pagelaran apa dirembuk padha-padha. Yen kabeh-kabeh aku ya mumet-mumet. Mumet wis. Kabeh-kabeh cangik karo limbuk ngono ki ya mumet ngono ya mak. Sesuk ae yen aku ki wis pindah ana tlatah Semarang, diregengake maneh kaya ngadat saben dhisik wilujengan Minggu Kliwon. Oh aku ya kelingan mak, saben malam Minggu Kliwon diadani acara wilujengan wayangan mak. Ya ngono nduk, muga-muga wae bisa kasembatan sediane. Ya aku melu ndedonga muga-muga jumbuh kang samya ginayu. Sembodo kang ginontrol setari kang kaesti pertitis kang ing samukawis. Ya ana iki kanggo ngisi wektu, engko aja suwe-suwe bakal dibacutake karo anakku lanang Elang saka Kaloran Temanggung. Dheweke saiki lagi OTW. OTW iki piye to mak? OTW iki aja takon wae. Lagi mrene, lagi mrene. Mengko arep gladen apa ya terserah dheweke. Arep gladen perang gagal apa perang kembang. Bocah nom iki senenge perang-perangan ngono. Ya mak, pokoke awake dhewe mung tuturi handayani. Kanggo ngisi wektu ayo padha sesenengan, padha sendon. Ning aku nek ora sing nyampleng, sing nyemek-nyemek ngono ki rasane yo kepiye to mak? Ya kudu ana sing nyemek, ana sing gumyak. Monggo Mbak Tari sinden pangreksa budaya lan uga iki ana bocah cilik bocil jenenge Jambu. Jambu to mak. Wong bocah wadon, bocah cilik bocil Jambu piye to mak. Lah wong Jamaika iki ya jeneng Jambu to. Oh ngono to mak. Wis nungguh ana kelas 4 SD gebuk. Wis prigel sinau sinden, sinau tari, beksa, campur sari lan sampe turute lho. Ya disengkuyung muga-muga cita-citane anggone bakal lestarekake budaya adiluhung iki bisa kasembatan. Ya mak, Allahumma amin. Iki arep ngersake apa Mbak Tari dipun buka celuk monggo sinom parijoto Mbak.
Telo. Sikit ya. Karena ngenteni lang ya. Ada muncul sih. Yo mak, kaya ono daharan kae unjukan di dahar sik kae karo nunggu lang.
Videonya lanjut apa mati ini? Ini kan masih jalan, masih Mati. matiin aja. Lo matiin ya? Suaranya masuk.